masuk aja turu sore kaki janji sabar leren dhisik ya mak heeh
kunduk cahayu kang tansah mituhu. Ana dawuhmu apa yung sampeyan nimbali aku? Aja mbok kendhoni nggonmu dandan kepara kenceng ana ya ngger. Ketoke ana wigati yung. Iya. Bengi iki ana triwigati. Telung keperluan kuwi apa wae. Sepisan nyambung talining ukhuwah lan silaturahim karo panjenenganing kulawarga. Bapak Haji Sunaryo lan Ibu Haja Siti Musyawarah. Iya. Sumrambahe para warga Agung ingkang mapan ana ing Dukuh Sumateleng Desa Padaraja Kecamatan Sumbergempol Kadipaten Tulungagung. Iya. Kaping pindhoning ngiras pantes nambani rasa kangenku karo para pepundhen lan sanak kadangku sing ana kene. Iya. Yen ora kleru awake dhewe nyanyi ana papan kene wis ping pindho iki ning lete rada adoh. Aku karo kowe mbiyen nderekke Bapak Haji Anom Surata, nderekke bapak. Iya, yen ora kleru taun 2006. Iki sowan awake dhewe sak kanca ya, Mak. Iya, nyambung talining silaturahim. Iya. Dene sing kaping 3 nderek ngestreni oleh panjenenganing Bapak Haji Sunaryo lan Ibu Siti Musyawarah kagungan perlu ngunduh mantu utawa manten ngger pahargyan agung miwuh atmaja kang wis palakrama. Iya Mak, heeh. Ketok banget tanggung jawabe Bapak Ibu Haji Sunaryo oleh dadi wong tuwa ya Mak. Maringi tulodo marang anak tenan kok ngger. Panjenenganing Bapak Haji Sunaryo sekalian ibu kuwi piyayi sing pancen pinter nggula wentah marang putra. Dasare wong tuwa kuwi ibarate kaya pelem karya pelok tetep diamuti kok, Nduk. Sampeyan iki kok malah piyayi sepuh kok padake pelok. Kuwi mung paribasan ya ngger. Karya pelok diamuti kuwi tegese sepisan yen wong tuwa mau sugih kawruh duweni kapinteran sing diamuti ya ngelmune. Mula diamuti ngelmune ing pengajap ilmu mau kanggo sangu nggone risang temanten nempuh bebrayan anyar. Kaping pindho yen wong tuwa mau ora sugih kawruh mongko sugih bondo ning sing diamuti ya bandane. Kaping 3 yen ngelmu ora duwe bondo ya ora ana sing diamuti ya pengestune, Nduk. Iya. Ning Bapak Haji Sunaryo iki jangkep kok, Mak. Ya ngelmu ya bondo ya pengestu. Alhamdulillah ya ngger. Mula disuwuni berkah pengestuning pamrih oleh dadi manten iki. Antuka sawab saka panjenenganing Bapak Haji Sunaryo satemah dening Gusti Kang Nyipta jagat pinaringan kabejan lan ginanjar kesarasan ya, Nduk. Kosok baline sampeyan ya mujekno karo temanten, Mak. Yen pujiku kanggo temanten ki cekak aos kok, Nduk. Ya kuwi aja nganti pegatan wis kuwi wae. Lah kok mung aja pegatan? Iya. Aja pegatan kuwi kejaba ndedonga ning ya sekaligus piwulang lho, Nduk. Temanten sarimbit nggone numpak prau ning Bale Wisma tansah pinaringan ayem tentrem, sehat lahir batine, sugih rejeki, lan enggal pinaringan momongan kanggo talining katresnan. Ngono, Mak. Iya. Kala mangsane wong omah-omah kuwi sok sulaya seling surup kuwi lumrah, ngger. Kabeh mesti wis do nglakoni. Iya. Merga yen nganti pegatan kuwi jenenge nggugu emosi nuhoni nafsu. Kejaba nuhoni nafsu yen wis duwe anak kuwi mesake anake kok, Nduk. Mongko anak mau mujudake amanah saka sing gawe urip. Sing wajib digulawentah dene wong tuwane sekloron karepen dadi bocah becik kaya apa kang dikersake dening kang nitipake. Iya. Mula mbok paduwa sedina ping 7 ibarate kaya banyu pinarang kudu bali pulih. Bener, ngger. Tak kandhani ya, Nduk. Sing jeneng akad nikah kuwi peristiwa sakral lan religius. Ora mung cukup akad nikah ning isih nganggo dipahargi ya barang. Kuwi durung repote sanak sedulur tangga kiwa tengene ya, Yung. Lah iya. Mula rak mung pas to yen pujiku aja pegatan. Awit ngene, Nduk, sing jeneng duda utawa randha kuwi riskan terhadap gosip tur mesti nuwuhake tandha pitakon. Iya, tak ambali meneh dadi manten ki seneng
Ning tak suwun aja seneng dadi manten. Bener. Yen gelem malah niru wayang, Nduk. Merga wayang kuwi mengkupi wulang kok, Ngger. Kosek. Sampeyan kok matur malah kon niru wayang iki piye? Lho, lah ning apa to? Wayang mongko Raden Janaka. Raden Janaka kae bojone akeh. Apa ya kudu ditiru? Ya aja ditelan mentah to, Nduk. Ning dijupuk falsafahe. Anane kala mangsane mantu utawa mboyong mantu ndadak nanggap wayang barang kuwi ing pengajap bisa njupuk hikmah lan falsafah jroning dunia pewayangan. Piwulang kanggo temantene ya, Mak. Iya. Contone kaya sing tak aturke mau. Tak kandhani ya, Ngger. Raden Janaka kuwi sejatine bojone sing pokok kuwi mung telu. Sing pokok kuwi bojone mung telu. Ya kuwi Sembadra, Srikandhi lan Larasati. Iya. Sembadra kuwi saka tembung sengsem bebadra. Tegese seneng bangun, seneng gegawean. Sing maune durung ana karben ana. Manten anyar ya kudu ngono. Maune durung duwe omah ya kudu sengsem bebadra omah. Kuwi falsafahe Sembadra. Iya. Wara Sembadra kuwi uga sesilih Bratajaya. Yen Bratajaya piye, Mak? Brata kuwi tegese laku, jaya kuwi unggul. Temanten bisa unggul ing laku tegese pangandikan pikiran lan tindakan harus mencerminkan akhlakul karimah. Iya. Kuwi mau Bratajaya. Lah yen Srikandhi. Srikandhi, Sri kuwi tegese ratu utawa pangan, dene Kandi kuwi tegese wadah. Ing kene mengko teges wanita kudu dadi wadah pangan sing becik, sing utama kaya dening kautamaning ratu. Aja nganti dadi pedaringan sing bubrah. Gak apik ya, Yung. Dadi wong wedok kok madahi sing dudu hake. Lho jelas no. Bojone lunga kok malah sing wedok mlebokke wong lanang liya ki ya dudu Srikandhi nek kuwi. Kuwi ya Sri Peceren. Iya. Saiki yen Larasati, Mak. Larasati yen oleh bebadra wis kasembadan wadahe becik tur ora boros lan ora seneng madahi duweke wong lanang liya, kuwi jenenge rumah tangga sing bahagia, sakinah mawaddah warahmah. Keluarga sakinah yaiku keluarga sing wis laras atine kepenak, ora rumangsa nyeleweng lan ora slingkuh, satemah nemu Janaka. Kok nemu Janaka? Janaka kuwi saka tembung janah. Janah kuwi swarga. Yen kulawarga bisa sakinah insyaallah ora mung swarga donya sing dirasake, ning uga besok swarga langgeng dicadhangake, Ngger. Amin ya rabbal alamin. Mula wektu dina iki aku mangayu bagya kunjuk marang panjenenganing kadangku Mas Mahmud Syarifuddin ki putra Bapak Sunarya lan Ibu Siti Musyawarah ingkang wis anjatu krama karo kadangku Mbak Ema Indriatika. Kuwi putra Bapak Sajuri Dwi Seswanto lan Ibu Ika Triani. Iya. Iki manut informasi sing tak tampa kuwi nggopek enggo kok, Mak. Ngono. Malah ora adoh-adoh. Gampang oleh ngatutake. Iya, Mak, heeh. Tur dasare bengi iki uga nyelamake, Ngger, adiku Mahmud Adi Syarifuddin lan adiku Rio Septiana Ramadan kuwi putra nomor 2 lan putra nomor 3 saka panjenenganing Bapak Haji Sunarya. Iya. Aku mung memuja muga-muga adiku sing diselami bengi iki besuke dadi putra sing piguna tumrap nusa lan bangsane. Put kuwi ngentas tra kuwi neraka. Dadi anak kudu bisa ngentas kasangsaraning bapa biyung. Amin ya rabbal alamin. Nduk, piye? Wah, bengi iki pancen bengi sing minulya kok, Ngger. Halaman dalem disulap dadi gedung pertemuan. Wah, meh ora iso tekan kene, Nduk. 2 kilo wis dicegat ora entuk mlebu. Iya. Ya merga akehe para pamriksa, para pepundhen sanak sedulur sing arep kepengin paring pangestu kunjuk marang temanten lan adiku sing diselamake. Majune jaman ya, Nduk. Manut informasi sing sak tampa jaman biyen iki nek cara wayangan cara kuna iki wong dedagang utawa wong dodolan ora akeh kaya saiki iki. Ngono iya.
saorane mung apa to ngger mung panganan-panganan sing saiki wis arang-arang. Iya. Wah, bareng saiki ana wayang ki jan kaya pasar malam tiban kok, Nduk. Kae mau ana sing dodolan pakaian, ana sing dodolan lading. Waduh, jan elok tenan ana sing dodol jamu kuat. Iya. Mula saiki golek apa-apa gampang, ora dadak nunggu keramaian liyane, cukup nunggu wayangan mesti akeh lan genep sing padha dedagang. Iya, kabeh bakune diparing ana laris, diparing ana payu. Lan sak pungkure awake dhewe saka kene, para warga Gong ingkang mapan ana kene tansah manggih rahayu wilujeng. Tinebihna saking Durga Sengkala cinaketna ing bagya mulya. Allahumma amin. Nduk, piye? Iki informasi sing tak tampa sing tinimbalan sowan ora mung aku karo kowe sak kanca, ning uga isih kawimbuh kadangku. Pelawak sing wektu dina iki lagi naik daun. Sapa yen ora kleru kadangku Mas Jo Klitik karo Mas Jo Kluthuk. Wah, kuwi Kakang Adi. Kakang Adi nyambut gawe bareng lan kawimbuh waranggana sing wis kajuwara ing ngantariksa sapa Mbak Eka saka ing Karanganyar. Mula ayo diaturi pinarak ana pepanggungan Mas Jo Klitik karo Mas Jo Kluthuk dipapak aja dipleroki. Monggo yo. Mbak Eka, jumeneng sik. Dua kali. Yo budaya. Anjene bener kancamu. Oh. Sinambi nyarantos kadang kula kekalih inggih nembe sami ngrasuk busana. Mbak Eka. Nggih, Lek Cangik. Nggih, budal saka dalem jam pira Mbak Eka? Wau jam 3. Jam 3. Dumugi mriki? Dumugi mriki wau jane 8:30 ning mlakune atuhe. Wah, saestu. Nggih, saestu. Nganti HP ku ilang lho, Mas. Weh, ilang? Yakin niki pengumuman kagem sinten mawon sing nemone HP-ne kula nyuwun tulung HP-ne dipek mboten napa-napa nek kertone balekne. Alah. Wis ta, wis iku sesuk diurus ning kantor. Ora ya tuk kertu anyar nomor anyar. Lah nggih lho. Ya ora dadi apa, nggih to jenenge wong ki sinung ngapes. Ayo wong sak-sakan kaya ngene. Oh, saestu mila niki anu kangge peringatan kagem para pamirsa kudu bisa mapanke diri pribadine dhewe-dhewe aja nganti ana sing katalumpen. Nggih ati-ati wae dhewe dicekeli dhewe-dhewe lho, Pak. Karepe piye kuwi? Kok wae dhewe dicekeli dhewe-dhewe? Nggih maksude nggih barang iki ati-ati aja nganti enek sing ilang kaya nggon aku ngono. Kaya to? Ya kaya nggon aku mah. HP karo dompet. Yo, HP karo dompet lan liya-liyane ngono. Nggih.
Tur nggih kudu ditertibke arep tindak mirsani wayang, dalem ya kudu diprayitnani. Lampu-lampu sing ora kagem ya luwung dipateni. Siji wae kanggo madangi dalem. Nggih. Iya, aja nganti kondur mirsani wayang kok malah kapitunan ki aja. Lah nggih. Baik, Kak. Nun. Jenengan sowan rene wis ping pira? Nembe pisan iki. Weh, nggih. Nek kula wis ping pindho, sing pertama 2006 nderekke bapak. Nggih. Iki sowan dhewe rene entek ra entek kowe tak entekke ijen. Waduh. Dadi nganti kumut-kumut ya ora apa-apa ya. Ya ora nganti kumut-kumut ta. Nggih, sedurunge nderek tetepangan kagem sedaya. Nggih, panjenengan harus nepungke asal dari mana, asline saka ngendi, asmane sapa. Wis, ayo ditepungke. Saderenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, jan kaya mudin. Ya ora apa-apa ta. Ya tepungke. Nggih, nderek tepang, Pak, Bu, Lek, Adik, Pak De, sedaya mawon, Mbok Gede. Niki kula teng mriki nderek pados sandang badhok. Sandang pangan kok sandang badhok. Lah basane nggone nyong kaya kuwe sih. Wah, lah iki anggere bangsa nyong kaya kowe. Niki genah wong kulonan. Lah ya asline. Nggih, ya ora apa-apa. Desa mawa cara, negara mawa tata. Asline basane ya kaya kiye. Nggih. Nderek tepang jenenge nyong Eka. Eka sapa? Jenenge cendhek ki Eka. Jenenge Dawa? Jenenge Dawa Eka. Oh ya. Jenenge Dawa. Rika Petruk ya, dadi ya sing ngono kuwi. Mau Iya. jenenge asma jangkep. Lho, Nggih. asmane sing jangkep. Eka Suranti. Mbak Eka Suranti. Asli saking Asli dari Kebumen. wah, telatah ngapak-ngapak. Nggih, daerah Nggih. Pengapakan. Dadi bahasane niku nggih benten kalih mriki. Nggih. Nggih kula niku kan kebanyakan ngagem lafal A. Ya. Nek mriki ngangge Oh, ora beda karo Solo. nggih, contone. Nggih. Nek nggen kula niku segan, nek nggen iki Sego. Oh. pira, Pira? ada, Aja ngana, ngono. pejah, Apa? pejah. Pejah ki nek kene mati. Nah, utawa seda. Lho, iso. Nek kontal, Mencelat nek cara kene kontal ki. lah kok ora nganggo o. Yo. Lho, dhewe-dhewe kok. Jare dhewe-dhewe. Lah jare nek nggone nyong nganggo A, nggen iki nganggo o. Nganggo o. Sega. Bener, sego. Pira, Pira? ngono, ngana, Lho, ngono. aja, Aja. Bisa ta? kontal, kontal. Mencelat. Tetep nganggo A ki, Lek. Tetep nganggo. Ya nek oh ya mencolot. Lho, kuwi kuwi oh. Oh iya, Ding. Wong kok senengane gawe giris. Ndongake apa, Mbak, karo temanten Sarimbit? Nggih. Ya Mas Mahmud Syarifuddin karo Mbak Ema Indriatika. Nggih niki kagem temanten kekalih. Nggih ndongaku ki ora sah akeh-akeh, Mas. Ya. Wong uripe nyong bae urung pati cetha sih. Ya ora apa-apa wong jenenge wong ndongake kuwi wis entuk pahala kok. Nggih, pokoke mugi-mugi dados pasangan sing awet donya teko akhirat. Amin. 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 Lah kuncine wong omah ya siji mau wis jenengan sebutna kuwi mau. Nggih, bener. Arep dising kepiye wae aja nganti pegatan. Nggih. Nggih, Mbak. Muga-muga dongane panjenengan bisa nyawapi karo temanten Sarimbit. Amin. Yo iki tak ngicipi sik suarane Mbak Eka. Nggih. Iki enten anu Mbak, enten awala Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dateng Mbak Cangik, kula nyuwun gending pangkur Semarangan Mbak Eka. Waduh. Kaping kalipun kutut manggung, kaping 3 setya tuhu. Semanwun saking Bapak Haji Sunaryo nggih. Ingkang kagungan kersa. Iya. Setya tuhu dhisik dibawani Sida Asih. Sing kepareng bawa sapa? Aku arep nyuwun tulung karo salah siji wiraswara. Sapa? Mas Dalang Sarmadi. Iya. Sing pidalem ora ado saka kene, saka ngendi? Saka Trenggalek. Oh, ngono. Iya. Mula iki ya getih Jawa Timur, wong Ngetan. Saiki wis berdomisili ana Surakarta Hadiningrat. Sambene wiraswara ning panjenengane iki ngasta dadi guru ing SMKI Surakarta Hadiningrat jurusan pedalangan lan panjenengan iki ya dalang. Oh ngono iya.
Mas Armadi ya dalang payu, ya dalang laris, ya dalang ketrima. Iki kapinujon nganggur bebarengan karo awake dhewe. Iya. Mbak Eka. Nggih. Tak duwetke karo Mas Armadi kuat apa ora? Lah yo awake iso sakmono iki aku ora enek ngono. Ya aja ngono, niku sing dimatke suarane. Oh nggih. Nggih tak rasane karo ketip-ketip Mas. Ah nggih, nggih. Panjenengan nek longgar ya sok nderek Mas Sarmadi, ngoten nika. Gen ngrasake nyindeni Mas Armadi, paguyuban karawitan Pandalaras. Oh. Nggih, kula dicak nggih, Mas. Dadi sindene iki bruwang, weh. Diajar, iya. Yo, Mas Armadi dipun aturaken. Monggo. Pamintaku nimasita asih atot runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine. Seneng ya Mbak Eka. Nggih. Yen bar dipahargya dadi manten wah jan. Lah nggih mboten Ketok oleh bahagia. Mboten kados kula ndek mben. Pripun ta? Lah ndek mben kula kegropyok niku Wah dadi sing nganggo ijo-ijo kae ora mung tamu ta, kae iki hansip ta. hansip. Iya ora apa-apa. Lelakon iki adile mung dilakoni. Nggih. Monggo Mas Armadi. Datan kinggang sarambut lamun atuh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih anu pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas ana tepi wajib sida asih menika wau sumpahipun temanten kakung karo garwane saiki diimbangi karo garwane sinawung langgam setya tuhu. Yo monggo Mbak Eka, monggo. Aku kang setya satu
Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken menika langgam setya tuhu. Iya. Yo, metruk bintang tamu. Nek nitik ambune wis do ting sliwer ning mburi. Mula kok risi men iki apa mburi iki bae wis do ting cenguk ning ngono. Timbang ganggu nyambut gawe, ayo rene. Petuk serampat malik slendro ya. Monggo, Mas Jok Litik, Mas Jok Lutuk. Monggo, yo. Dadi pelawak ing wektu dina iki lagi diuja karo dewane. Ya diuja ya dicoba. Ngono ya ya. Muga-muga panjenengane sekarone tansah aturuntut reruntungan. Amin. Paringi seger waras ben iso paring panglipur karo kabeh masyarakat ing sak Nuswantara iki. Ya. Wilujeng dalu Mas Jok Litik. Nggih, wilujeng dalu Mak Cangik. Nggih. Alhamdulillah sami bagas kuwarasan wilujeng nggih. Panggih wilujeng. Amin. Mas Jok Litik minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin durung petruk nggih ta. Sepanten ugi kula Mak Cangik, mbok bilih kula sak keluarga tindak tanduk lan kekilapan wonten kaduking nyuwun pangapunten. Dawah sami-sami. Semanten ugi kula ngeten Mas Jok Litik. Nggih, dawuh. Kula niku wis suwe arep ngarep-arep ketemu karo panjenengan. Delalah nggih ta. Rejeki iki ora ning endi. Estu kok. Panjenenganing Bapak Haji Sunaryo nimbali kula ketemu karo jenengan. Yayi niku nek nyedulur ngeluwarga. Estu. Kula panjenengan ku mesti dikethukke. Nggih, niku anugrah saking Gusti. Nggih, nggih. Niku ora iso diarep-arep Mas Jok Litik. Nggih. Nggih ta? Nggih, nggih. Ditolak ya ora iso, disuwun ya ora iso. Leres. Jejere apa meneh panjenengan ketemu Mbak Eka. Nggih, nggih, nggih. Ngeten niki kalih nggih tamba kangen Saestu. kepengker
ajeng nderekke panjenengan wonten pati sedekah laut nggih mboten saged. Oh nggih. Kepara nyata pikantuk wedal ingkang mirunggan Bapak Sunaryo manggihaken kula kalian panjenengan. Betul. Mbok pilih wedal menika Kula pikantuk awake dhewe duduhan njuk antara syukur panjenengan. masalah Assalamualaikum Ya ora Mbak Eka. Ya. Kabeh iki kudu ngono. Leres, Kancang leres, iki kudu leres. sing Iya, becik. iya. Amargi menapa panjenengan kalih Mas Jokli, Cek dawuh macam. Kula kalian panjenengan Iya. iki Assalamualaikum. dadi seniman nom-noman. Nggih, pelaku Nampa. seni menika pelaku seni menika menawi ya Allah. panjenengan mastani Betul. kula kali panjenengan lan sak Ya. kanca Nah. sedayanipun. Menawi betul. ingkang rawuh sedaya menika penikmat seni. Napa malih jenengan kalih kula? Kula kalih panjenengan dadi Alah, seniman. alah, telak. Iki ngopo? Ngapa-ngapa piye wong kula ya pengen Piye to? Duk? omong-omongan kalih jenengan kok. Oh alah. Ya aja Ngomong. Iki nek menungsa lho Mas ning kene ketemu kok ya ora ketok. Pengen jagongan karo aku. Pengen jagongan. Iya no. Hmm, Suwira ketemu lho yuyu. lanang kok mbok celuk yu iki lho. Lah jenenge Mas Bayu apa yu? Oh, kok kanca SSI Yo to. Mas ngono kuwi lho. Iya Iya, iya. Saya kendel. Jas kendel bola plek. Anu sing dalu Mak Cangik Yuli Mbok. Nggih, wilujeng dalu masuk lutruk. Nggih. Sehat ta? Sehat. Syukur. Masuk lirik. Dawuh. Ngeten Mas. Nggih, kados pundi Mas? Jenengan ngudang nopo karo teman? Ah ingkang baku nggih temanten menika ingkang dipun dama-dama ingkang dipun ajeng-ajeng inggih dalam pondasi rumah tangga kesejahteraan dan keharmonisan Mas. Nggih. Wondene keluarga menika dadosa temanten kakung miwah putri Ya. dadosa mempelai berdua yang menemukan sakinah mawaddah warahmah. Leres masuk lutruk. Dawuh. Jenengan seneng ta timbali rene? Seneng Mas. Nggih. Masuk lirik. Dawuh Karo adikku sing diselamke jenengan ngudang apa Mas? ingkang baku sageta ngangkat derajat martabat yang sepuh kekalipun. Amin. Membawa nama baik agama, negara dan bangsa. Leres. Nggih. Udangan kula ing ngoten. Ngoten. Putra niku sing kula aturi Nggih, kala nggih, wau nggih. dadi juru Ya, pangentas betul. kasangsaraning Bapak Biyung. Sageta mrada asmanipun tiyang sepuh kekalih. Nggih. Dawa, Itu, dawa. itu. Masuk lutruk. Dawuh Mas. Panjenengan mriki karo sapa? Kula kalih bola kula. Oh nggih syukur. Mas Klirik. Dawuh. Kula karo panjenengan Nggih, ki nggih, minangka nggih. dadi sarana Nggih dados duta panglipur, Mas. wayang ki dadi background. Nggih. Ingkang baken menika doanipun ingkang kepareng rawuh. Leres. Nggih ta? Kasengkuyung tangga teparo warga masyarakat Tulungagung secara umum wondene Pak Sunaryo kagungan hajat Ya. mikantuk berkah lan barokahipun. Leres Kowe kok alhamdulillah. dawa kok endek men aku mau. Lho, jare pengen jagongan. Iya. Lah. Nek jagongan rak ya mung ngabarke padha waras to. Alah mbuh delak kucluk. Aja muring. Muring mau aku sithik kene dawa. Oh, pengen dawa to. Dawa no Wis kula. kono sambutan memperkenalkan diri karo pamirsa, karo sing kagungan hajat ngudang apa karo Pak temanten. Sunaryo Rada sakeluarga. maju rene mesake Alah. sing mriku aku ketutupan gaya regong nah. Awakmu lek ngendi omong Pak Sunaryo akeh sing ora kenal iki. Lho, Pak Sunaryo ki wis alah. piyayi ngendi-ngendi pirsa lho. Aleh sing ngomong sapa paling sebagian sing kenal kuwi. Lho, Lah nyepelekke kok iso kowe omong ngono, Duk? Aleh kowe lek ngomong asmane Pak Sunaryo kuwi paling mek wong 10 15 ki sing kenal mek kuwi tok. Lah nek sing ben supaya wanuh bermasyarakat jenenge Asmane duduk kuwi. sapa? Pak Kacuk. Lah kok kowe apal kowe? Kok roh lho. Apal wong kecilik biyen jaman Pak Sunaryo sik cilik angger dilokne kancane. Kacukmu ketok lho. Wah, ora cetha. Mulane ngantek sae lho. Estu niku critane nggih ngoten niku. Oh, pancen nama panggilan piyayi niku lak benten-benten to. Nggih, Ngono iya. Alhamdulillah ora kaya bengi iki ana ing Bener. daleme penyebut Bapak Sunaryo. Lho jare Pak Kacuk. Lah iya Pak Sunaryo sing biyen jenenge Pak Kaju ngono lho, Ben. Iya. Ora kaya bengi niki masuk. Bener, Kala niku bener. wayangan niku lek teng Tulungagung kusih wonten ing daerah ngriki. Injih. Niku wayangan mung gleger wayangan. Bener. Tapi ning daleme Pak Sunaryo ki lain daripada yang lain. Bedane nggon Penonton iki nanti jangan sampai pulang sebelum wayang ini usai. Lho. wayang ki nek wis bubar rampung Ya kondur sing to, Mas. mirsani ya ben kondur. Aja kesusu mulih, eman-eman. Mergo bengi iki Pak Sunaryo ki ngenekke door-prize ugal-ugalan. Wah, Menehi hebat, taliase. hebat. Taliase Lho. hadiah yang rasa seneng karo sing kepareng rawuh. leres Mas, hadiah yang istimewa. Apa? Iki ndelok penggemar wayang sing setia iki engko ana hadiah khusus saka Pak Naryo. Lah diae apa? Avanza. Engko
Iso digo mulih. An kok. pas Ngawur. mripatmu lah kae weke Pak Naryo dhewe kok iso Aku diparkirke kono kok. tawak-tawakne. Wah. Ojo gawe masalah kok diarep-arep tenan kok biar kowe. Tak kira lek hadiah. Angsamu beda nggon nuwun sewu Mas. Penonton sing penonton Iki- sing nang jaba ya disuguhi iki kok. Suguhi ndi? Apa? Engko lek ngelak ya langsung anu nyeklek tebu kuwi dadi wis. Lah iki panjen nggone iki ya kurang bawira mula ya matur nuwun wondene masyarakat Tulungagung niku sayuk rukun. Saestu. Nggih wonten napa-napa padha-padha dinikmati. Napa melih mengapresiasi seni tradisi Leres. utaminipun wayang kulit. Nggih. Hebat sanget. Khususipun Tulungagung, umumipun Jawa Timur. Ngoten nggih. Wiwit saking Ngawi dumugi Banyuwangi. Wah niku nek Alhamdulillah. karo wayang kulit hebat sanget maindit. Mila anu Mas, para kadang-kadang dalang niku saged mastani yen to Jawa Timur niku benteng kesenian tradisi. Betul, betul. Sing iso memfilter kesenian saka mancanegara mlebu ning negarane dhewe. Ya piyayetan piyai Jawa Timur niku. Niki, mula kula nek sowan piyai ngriki ora pisan pindho pun makaping-kaping. Nggih, Kula Mas. matur nuwun banget. Budayane awake dhewe niku apik lan elek niku gumantung saka piyai Tulungagung. Kepara nyata aktivitas pagelaran wayang di Tulungagung itu hampir 90% setiap malam, Mas. Hebat, Hebat, hebat. hebat. Kadang kula Mas Eko, Nggih, nggih. Eko ya larise ora ilok. Nggih, nggih. Pun bakune cara wong ngoten di pasar niku kabeh dodolan. Nggih. Ning dening Gusti sing nyipta jagat diparingi payu kabeh. Amin, amin, Mula amin. sesama seniman rasa susukan rasane, Ah. ora sah singgol-singgolan. Nggih, niku kaya jenengan barang nek teng mriki pengen laris kuncine siji. Apa? Murah. Angger kok laris mesti Paling murah kene. siji jenengan pengen lari siji murah, loro iso dicicil. Kaya tukupit. Mula sembah nuwun Mak Cange. Mas, kok sik Nggih. murah larang niku relatif. Ngoten, Mergo nggih. kesenian niki ora iso dikerto aji. Ah leres. Mergo Dibayar pirang-pirang Ah. puluh miliar ya ora bakal kok iso Gak iso diukur. nuku karo Nggih. kesenian awake dhewe. Leres, leres. Nggih. larang lan murah itu gumantung saka pelaku seninya masing-masing. Nggih. Nggih, Nek nggih. umpamane nggih, Nggih. laris larang niku kaya panjenengan. Nggih. Nek bengi niki Mas Kluthuk gratis, dhek wis sumpah karo aku. Pripun? Kula dadi bintang tamu tengene Pak Haji Sunaryo, kula mboten nampi probaya napa-napa. Syukur nek kudu sedekah. disekseni Nyai Danyang Kyai Danyang sing kene. Ingkang bau reksa ngriki. Nggih, nggih, Kuwi nggih. sumpahe ngono. Ngoten. Anu, aku mbiyen nek sumpah jam piro kuwi? Ya jam 12. Oh, aku jam setengah siji ya tak sumpah neh aku. Piye? Piye? Anu sumpahku pokoknya tetap dibayar aku. Apa tuh Mas sumpah dicoba Aku jabut. udah jam 12 aku setengah siji tadi ya tak. Mula balik neh. mohon izin Mak Cange. Ya. Acara yang luar biasa Tenang, Pak tenang, Sunaryo. Wis. Mantenan ya sunatan. Nggih. Dirangkep dadi siji. Iki Nyapa? enek penonton sing apik iki enek iki. Piye? Sing ning dhuwur pager ki lho. Nyapa? Malah kaya wong gandul bis. Lah nggone ora enek kok rumangsamu ben kepenak. Ya matur nuwun apresiasine para penggede Iya, iya. pyayi-pyayi Tulungagung. Nggih, Mas. Acarane iki mantenan ya sunatan. Betul. Omonganmu ki salah lho iki. Lho, lah dawuhe ning undangan ngono kuwi. Apa acarane? Mantenan karo sunatan. Kuwi salah. Sing bener ki sunat sik lagi mantenan. Kowe tau tumon mantenan rung sunat. Piye to bocah jan- iki? Jak Ora ngono. Iki kok anu apa akyunya loading banget lho, Bos. Wah, wis. Maksudku ki acarane dirangkep dadi siji, ana sing diunggahke ana Bale Wisma, ya ana sing ditetake, mula dirangkum dadi siji, diropyan-ropyanke bengi iki. Iya. Ora kok terus mantene urung sunat lagi sunatke. Lah ketokane mbok go mulih kono. Ya maksudku ki kan sunat sik terus mantenan ngono. Maksudku ki ndek putra ditetake. Putra tetake. Lah putrane sijine terus diunggahke ana Bale Wisma didadekke Mantenan. manten. Oh, alah. Ngono lho. Ya. Ya rupane kaya tegalan ya ngono kuwi. Jak omong-omong nangel. Niku anu to, niku jane pernahe jenengan iki apane to karo Mas Kluthuk? Lah kula adi to niki. Oh, Niki lak Mas kula mbarep to. Mbok piyai Tulungagung pun apal. Oh, Nek niki Mas kula. Kula Mas. Nek kok waduh banget ya biasa. Aduh, Ya aduh. kesa ya ada wong biyen anak mbarep ki sok kala ki bapak kemrungsung dadi barange anu ki bahane kokean dadi sing ngene iki diledek ngene iki dadi. Ya ora. Apa kok gawe Ya kemrungsung? ora iso go Ya patokan. padha anu biyen angger manten pertama malam pertama mesti kemrungsung
Bahane kokean deledek ngene iki. Nah, sangkik ra. Beda sing kedua mesti rileks ngono mesti. Rileks lah lahirmu mbiyen lak ning ngesor toprakan dadi barengi mercon. Kula ya rada murat marit. Nuwun sewu Mak Canggih. Nggih, Mas Rino. Ini satu tolak ukur beliau Bapak Sunaryo kita acungi jempol. Nggih. Bahwasanya apa? Beliau mempunyai jiwa pekerja keras yang unggul. Wong ki nek duweni rasa pekerja keras, insyaallah iso nyuwargane keluarga. Amin. Iki lho. Omonganmu iki kata-kata yang salah kowe. Loh. Bekerja keras itu Kuwi penting. kata-kata yang salah, goblok. Kerja keras kok salah. Ya salah no Mas, itu kata Bukti lan kasunyatane daleme Pak Naryo deloken. awakmu ki Tamune sing rawuh 2000 3000 mutah-mutah. nek perkara tamu aku ndak maido, tapi omonganmu ki salah. Sing bener ki ora bekerja keras, tapi sing bener ki keras dulu baru bekerja. Ki apa neh lho iki? Kuwi menggoke nang endi? Wong ki kata-kata bekerja keras dimanapun wong ki nek ayo to ndang nyambut gawe bekerja keras so ben dimo nemu hasil. Salah kuwi, sing bener ki keras dulu baru bekerja. Kok iso kowe omong ngono? Loh, wong ki keras dulu tegese semangate digedhekne, semangate diatosne ndur nyambut gawe, insyaallah apa sing dinyambut gawe iki mau oleh hasil. Oh, tadi Weh, keras dulu Keras dulu baru bekerja. Nggih, nggih, nggih. Ora terus bekerja keras. bekerja keras. Oh, tadi Hebat, keras dulu. Baru bekerja. Dikeraskan TKT, lagi nggo nyambut gawe. Padha karo pulang pergi. Urung pergi kok pulang. Sing bener ki pergi dulu baru pulang. Oh iya, oh sakata sing kleru Mas Kata-kata niku. sing Loh, salah. yen ngono nek lomba pitulasan ya kleru. Napa niku? Panjat pinang. Lah piye kuwi? Ya kudune dipinang sik lah dipanjat ta kowe. Oh iya. Ah berarti iki kulino manjat tenan wong iki. Maksud saya ngeten lho Mak Canggih. Nggih, pripun? Maksud saya gini, beliau Pak Sunaryo itu kan mempunyai prinsip yang maju. Betul. Prinsip yang maju itu menandakan kemenangan. Wong nek pengen maju meraih kemenangan, ya prinsip kuwi harus ditanamkan. Maju pantang mundur. Maju pantang menang, mundur kalah. Lah iki Hebat. lho. Kuwi omongan salah, kuwi omongan. Loh, iki piye ta? Kowe lek Apa kok kleru? kowe lek omongan karo aku orang yang punya pendidikan yang tinggi, kowe berdot musuh aku Mas. Kowe. Waduh, duh, duh, duh. Mas Bayu ini paling tidak wis arepe anu lho dadi dosen lho. Alah lah ngudosen kok diunggul ngene lho. Lho ki biyen ya ngono. Kuwi Wis, juga penyemangat kok. Maksudnya pripun? Ya nek Maju. maju kuwi tegese wonge ora pantang menyerah. Nah. Mesti menangi wong Menang. tekun kok. Sing Nek ngomong- mundur iku wong lokro, Sing- mesti kalah. Sing ngomong sinten? Loh. Jenengan tahu lomba agustusan tarik tambang? Heeh. Angger maju malah kalah. Ayo, Nek mundur, mundur menang. lah kok iso kok kono to cah iki? Sapa sing ngomong maju menandakan kemenangan ki sapa? Sapa? Wah, wis tekan Lho, kono. lho, lho, Nah. jenengan lek Maju kuwi menang. Nek wong tarik kambang kae. maju malah kalah. Oh iya Bos. Sampeyan kalah nek di debat Ya. ngono. Lah kowe wong loro musuh. Lho, kuwi apike tambange gubetke gulune kluthuk. Ayo gak disendha wong loro emo biar. Oh, Kene lho, kene lho. Wong ki gak iso menyelesaikan. Wong ki nek disawang saka meneng polah tindak tanduk kuwi lak iso disawang to. Maksudmu? Pak Naryo ki piyayine piye? Nyapa? Terus karakteristiknya itu seperti apa? Maksudmu? Paling tidak beliau itu pendiam. Wong ki nek meneng nuwun sewu nggih Gus. Wong ki nek meneng sok kala medeni. Tegese Peribahasa itu kan sudah mengatakan Nggih. air tenang menghanyutkan, air beriak tanda tak dalam. Mula piyai ini ketoke meneng ning duwe kadigdayan, Diam itu punya emas. kemampuan. Gitu. Diam itu emas. Mung meneng lho, wis dianggap emas. Lho. sing ngomong sapa? Lho. Ya kan biyane peribahasane ngono. Berarti- Kowe berarti iki karo pribahasa to air tenang itu menghanyutkan, air beriak tanda tak dalam. Berarti sing wong dia- sing akeh omonge kuwi malah ming gedabus to. Sing ngomong sapa? Kon renak tapuane lambene. Lha kok ngengkel to, Duk? Kok diam itu Mas, berarti sing diaturke Mas Bayu ki diam itu Mas tong kosong berbunyi nyaring. Loh, kok Kok iso? kakean omong ora nek hasil. Kuwi salah kuwi. Lho. Wong ngomong nyatane wong pusat. Salah kuwi. Iki sapa? Mas Bayu Haji. Ngasta apa? Dalang. Sore ngantek isu omong apa ora? Mayang ngomong terus. Nyatane ya pinter. Nyatane ya laris. Kowe ro marang tuaku, Nyapa? seneng ngomong apa ora? Gak meneng. Meneng ora? Iya. Nyatane ya gendeng. Syukur. Ya. Hati-hati awake dhewe kudu. Alhamdulillah Nuwun nek sewu lho, lek trimo jenengane pedhot musaku. Waduh. Ya ya ya. Ngene. Hebat. Marahe bocah iki ra ngerti bahasa intelektual dengan Kula ya lagi ngerti iki nek Ra ngerti. si kluthuk dilongkas arep pedhot.
Loh. Kula dhewe ya lagek krungu. Iya iya. Aja meneh kok pedhot aku bendor kenci besar aku. Kula kartu ijo to Mas. Wis wong kulino main kok. Marahi niki lak mboten duwe sangu kanggo temanten kekalihipun. Nggih. Marahi nek kluthuk niku bocah-bocah dudu bocah akademis. Dadi nek panjenengan kula kalih niki mboten selevel. Sik to, wong ki akademis karo otodidak itu jangan diperbedakan. Loh. Sok kalau otodidak itu bisa melebihi sok bocah-bocah sing akademis. Tapi paling tidak aku lak duwe bekal, duwe sangu. Alah, lek trimo sangumu karo aku karo aduh dipedhot mesake. Alah. Nuwun sewu nggih, Mak. Piye? Nek upama manten ki paling ora sangune manten ki apa kowe lak ra duwe. Apa? Kalau saya dengan bahasa-bahasa yang intelektual, paling ora sangu ki mesti tak goleki. Apa sangune manten? Manten ki kudu duwe sangu 4 konsep. Tegese Reuniting, interacting, empowering, sharing and caring. Ra mudeng kowe jak omong ngene. kowe ngomong ngono kudu iso jelasne. Loh, pasti dong. Siji, Interacting. tegese Paling ora nek wis membangun bahtera rumah tangga, bodo seneng interaksi, omong-omongan aja pasif. Nek enek keluhan piye-piye ya wadul karo wong tuane. Lho, kuwi sing diarani interacting. loro, Reuniting. maksude Nek wis omah-omah aja sok jenuh. Nek umpama jenuh ayo ndang metu ning ndi ngenekke reuniting, reuni keluarga. Ben iso merefresh kembali suasana rumah tangga. telu, Empowering. apa kowe? Memperdayakan jati diri. Wong ki srawunga karo tangga teparo ben besok nek tuwa ora bingung. Papat, Papat sharing and caring. Wong ki aja dindem dhewe nek duwe masalah. Sharinga karo keluarga, sharinga karo kanca, sharinga karo tangga. Gila. Ra mudeng kowe basa ngono kuwi ra mudeng kowe. saya kalau bisa menganalisa apa yang kamu katakan itu masih kurang. Weh. Wah, elok. Aku nek ku sekolah jane ya wis dhuwur. Iya iki Sik masa dintani dipaido. Ngene, nun sewu Mas Bayu, nun sewu. Ah iya Ngene, pripun. sing mbok omong iki sik kurang. Papatmu apa? Paling ora reuniting, interacting, empowering, sharing and caring. Itu masih kurang. Kuwi ora iso genep yen ora nek 5. Apa Apa kuwi? kuwi? Catering. Lah kok mau terima catering? Catering iki kamangka panganan. Iya. Loh, mula rupamu sing mbok pikir ning departemen perbadokan tok kuwi. Menungso urip ning alam donya, samu barang pemikiran bisa jelas. Kuwi yen energi itu bisa masuk, apa yang diasumsi oleh tubuh-tubuh urat-urat yang ada di tubuh kita itu bisa tumbuh, akhirnya kita bisa berpikir secara jernih. Kuwi apa kuwi? Catering. Dadi kuwi ya masuk. Masuk Masuk kriteria di dalam sangune wong sangune omah-omah. omah. Oh. Lah lek kowe omah-omah ora mikir pangan, ora mikir samu barang, Iya. pedhot kowe bongko kowe. Oh ya masuk. Catering, masuk, iya, catering. iya. Makanan yang bergizi kuwi. Lek wis catering ketemu, akhirnya awake dhewe dispuring. Lho. Kok gawe Montor sepuring? kok piye kok dispone. Kok gawe sepuring barang? Sepuring ki ben lurus. Oh. Dadi awake dhewe anggone membina rumah tangga, awake dhewe ben lurus, ora bakal keguh jenenge Ora menggak-menggok. ora menggak-menggok, bakal tresno. Sing kakung bakal tresno karo sing putri, sing putri bakal tresno karo sing kakung. Hebat. Penemu apik. Lah lek trimo pengalamanmu pedhot misalnya. Waduh. Aja meneh kok awakmu. Iki entek lho aku. Wah, hebat. Loh, Masuk. Lho, nun sewu lho niki. Iya. Lah, Terus nek wis Nek catering Sporing. sporing yang terakhir nah, kabeh ki mau lek awake dhewe catering kudu hati-hati ngono. Awake dhewe wis catering dahar, kuwi aja kakean aja kewareken. lah nyapa? Akhirnya tuh minta ngis liyane iki. Dadi samu barang ki kudu hati-hati. Sik. Samu barang Piye? Baleno. samu barang Bar alah catering, Alon-alon. sporing, bar terus kuwi samu barang engko lek wis kabeh ki kewareken, akhirnya tuh minta ngis liyane dadi samu barang anjan mungkin kula SMS. Dadi sedaya mau kabeh. Apa kuwi sing terakhir ki lho? apa ora genah sing keri dhewe iki lho. Ngene lho, dadi alah nyawet engko tak SMS ngono lho. Kok SMS ki apa? Lah nek jelas kowe wis duwe catering, duwe Sporing, sporing. lek wis diseporing, lek wis catering, Cateringnya wis cukup, mangane bergizi enak. mangane bergizi enak. Nganti wareg. Wareg ndelah kakean awake anu akhirnya itu minta ngis ensing dadi samu barang iki. Cakep. Aku Kok ini. asik. Pokoke ram. Lambe nek turah ngono kuwi. Lah ora turah pripun wong duwe bojoe kaya ngene. Kene lho. Alah gak aku ndek bojo ki aku. Piye Mas? Mas Duduk. Lah, Mas. Kowe umpama duwe bojo Mbak Eka ngono piye? Kene Mas? Kak. Aku ndek bojo iki ora tak tokne tak dekek ning kamar, tak akuarium tak jepreti kok jero ngono. Kok iso? Duwe Lah, wong bojo piyayi kaya dandan ngene. ayo kaya ngene kok ngerti dokane jero omah lho. Mriyayi. Anyong ora tak ngapa-ngapake mletek dhewek kok.
Ki basa apa? Banyumas, bojoku Banyumas. Oh iya ya, apik. Kowe mbiyen kumpul iki suwi ya. Suwi aku. Anu mbiyen karo iki mbiyen ke pernah duwe anak pira? Walah Mas, mbiyen sing pertama ki anake siji. Iya. Ora nanan ndase Mas. Siji gak ono ndase. Anak sisirane ndase ki lek rao piye rumasamu? Lah mbiyen ke bahane kurang, lemu kurang 50 ceritane. Ya, engko tak tambah sak ceritamu lah. Wapu iki rumasamu. Wong ki nirwa penyane Pak Sunaryo, sak keluarga. Piye? Nurun marang sapa putra kekarone. Ya. Mbiyen nek temu manten kowe apa ya kek kuwade ngono kuwi. Walah. Wong loro iki. Wis mau tak omongna ya Mas. Sorry bro. Napa? Lek trimo kuwade ngene iki trimo alah lampu kaya ngono kuwi. Pedot, mesti pedot. Ya ora? Lah kok disi. Lah ya nek mau kuwade kaya sing dianu Pak Naryo ngene kuwi mesti pedot Pak Naryo. Ora nek apa-apane lho mbiyen kula kalih niki. Wah, nyepelekke Pak Naryo iki sajake wis serep nyapane. Hebat. Wis, Anu, wis ben. Kamangka kuwade dias semriah mungkin. Kudu pilih sing hebat. Hebat lho. Lah lek trimo hiasane kembang kan mbiyen rabiku karo iki lek ora nek apa-apane. Karo Eka Aku mbiyen iki kiwa kawat. lho, Tengen kawat aku mbiyen. kok iso kiwa kawat tengen kawat. Lah kowe dilunggone ning ndi? Wes kampling kok aku mbiyen. Lah Ayo digeropyok. kira ngerti. Genah iki lho sing ngiring ngaten lho. Piye? Oh, elok banget. Ayo piye, Nduk? Iso nganggo sirine barang. Di seragam ijo-ijo. Kayak terus liwat ke dalan kono teko dalan kono ki. Aduh biang. Ya akhirnya kena cangkemku lho. Lah sing akon cangkeme didokok kono ki ya sapa? Sing dek ngono tak dek kene ket mau kok rumah sama tuapu iki. Kayak ngita, ngeburi lho. Aja nesu to Mas, Dinger. aja kurang pangarupamu ya Mas ya. Rayunan. Ngono wae. Hah? Piye kamu? Piye Mbak? Lah ya aja kurang pangarupamu gur kesamplok sithik ya nesu. Aja. Pangapuramu, pangapuramu. Lah nek pangapuramu rak nek ngomong karo jenengan lah nek iki rupane rapati ya cetha iki. Ya ora cetha tapi lek demek iso kene ngono. Ya lah. Aku lek mbok demek kene iki koyo ngandul-ngandul piye ngono aku. Masak to Mas? Nanti sing gandel Mas. Tuapu iki kene. Ki sing wedok barang ya reces. Yo, Mas Mula Kritik. sekedhik-sekedhik panjenengan kula Ya. duta panglipur, wandene Nggih. masyarakat Tulungagung niku Nggih, paling penak Mas. Piye Teng ta? dagelan nggih nggatekke, Nggih. banyolane, Ya. teng gending nggih mirengke. Ning sanggit Saya nggatekke. sanggite wayang mesti tunggoni. Saestu. Mula dindum padha ratane, Nggih. gendinge kecakup, wayange nutuk, dagelane ya wonten. Nggih. Gliyak-gliyak. Yo mulo sakniki aku arep nyoba suarane Mas Jo Klitik. Panjenengan mang nembang bawa Nyidam Sari. Nggih, siap. Gandrung Mbak Eka. Ngestaken dawuh. Niku kucape panjenengan makili temanten kakung. Nggih. Kowe aja cemburu ya. Wonten sampun wonten wedal nggih, Gus. Monggo Nggih. dipun aturaken. Ya aja dadi gelane atimu. Mas Jo Klitik tak dapuk dadi Ki Ageng Mangir Mbak Ngoten, Eka. Anu apa ki pembayun. Pembayun. Nah, Anu kluthuk-kluthuk. anu wae iki dadi apa ya? Sing nanggap. Lah gayane. Rupa kaya galengan kok. Mboten panjenengan sik berdua sik. Oke, Nggih ta? siap, Nggih. siap. Wadine enek wong ra didapuk kok ngadeg kuwi jenenge wong ra duwe izin. Nah iya. Oke. Oh, alah. Aku ngerti yang ngono melu delang liyane ya. Dalang liyane ndi? Bengi iki wis full kabeh. Bar melu ndi? Lah nggih to Mas ya to, nek ora didapuk kok nganyur. Ngadeg. Ngadeg kuwi jenenge wong ra duwe Ra duwe izin. izin. Nah, iya. Ngoten. Ditimbali Pak Haji Sunaryo. Nggih. Kon ndagel mung trimo lungguh. Lah mbok wis mati wae. Ah. Lah iya. Ngono kok. Anu melu delang iki malah kayak bunuh diri lho. Lah piye to? Kowe kok iso golek nggon dhewe kono? Kok iso? Mlebu kotak sik kono lho Mas. Kok mepet wayang. Sapa sing ngokone kono Kutek sapa? Mas Wahyo kuwi. Sing ngokone kono sapa? Kuwi wayang disimping dienggo sawang-sawangan. Lah, nutupi ku lho. Ora wis kono wae ra apa-apa timbang. Kono ae, kono. Kono Nek kono ae timbang kowe kesuting kok malah dikira ngalah. Salah. Wis ben ning kono aja mbok ganggu. Iya wis. Ya, dibawani. Wis. Duh, wong ayu. Ya. Nah, nek ngene kaya bakul obat. Wis ning kono ae. Aku lek nggo tas gedhe ini malah kayak Pak Sunaryo arepe budal ning Johor. Bapak iso piyayi Malaysianan kok iso. Monggo. Nggih. Duh, wong ayu. Wonten dawuh Kakang Mas. Diajeng sawetara enakno anggonmu. Lelungguhan ya diajeng. Nggih Eh, Kang.
lelungguhan to. Nggih. Dingklek ayo. Dingklek. Ayo. Properti. Dingklek, Mas. Properti wong ki manut to penting bayaran. Dadi dingklek, Dingklek. penting entuk duit. Wong kok senengane maido. Nah, ngono. Ya. Ana apa diaji? Iki dingkleke ampuh banget lho, Mas. Pancen yo dingklek. Pire to Mas iki penak banget lho, Mas. Kaya ngono ya diaji. Hop. Ya, Iki lek mbok genjer terus boyokku ceklek. Lah kok dingklek iso ngadeg ngene lho, Mas. Anu ki ketok cah ki bar ngendok iki. Lah kok roh. Titikane apa? Bokonge anget ya. Kaya pitik. Kowe iki kok ora ngerti. Genah bojomu ki bar ndoboli kok meni. Apa ndoboli? Mana? Malah Oh, iya, iya. nglairke babaran kok ndoboli. Lah nggih lah umume niku nek meteng niku ra umure 9 wulan 10 dina. dina. Lah iki lagi 7 sasi wis lair lho, Mas. Loh, lah Iki kok mergo iso? saking gebangetane iki. Piye? Lah wong mosok bengi-bengi lagi turu lho. Heeh. Iso-isane muni, "Ayo nduk ndang metu. Dalane selak nggo gentenan ropakmu." Ngono iki. Lambene kuwi. Iki. Oh, Lah, ake nanti ra disiplin kowe. Procot. Ngono Enggak ki dikei cakar ayam ngono. ngono ki aja mbok omongne pancen kuwi tak plotot. Lah kowe iki ya bangetan. Dingklek. Dingklek, Mas. Dingklek. Kowe pengen bayaran ora? Iya, Mas. Iya. Manut to bose. Dingklek. Penting japo. Iya, Yo, Mas duduk. Duh wong ayu. Terus pundi Kang Mas? Terus baranu kok nyawang apa neh ngono. Ayo, Mas Klitik. Papujaning hati. Piye diaji? Iki kursine kok aneh gocekane apik banget, ukirane apik banget lho. Iki lek ku pesen saka Jepara diaji. Tenan lho Mas iki. Apik banget dasmu ki. Napa? Iki mau kita ya tanganmu kok pesing bar nguyuh gitu. Aku lali ra wijik Mas mau. Ira kok gragas. Kursi. Kaya ngene wong nandang asmara. Ada karo mlaku Mbak Ika. Kocape weruh apa genti ngono. Dadi ning taman ki endah banget akeh. Garwa aku Sri Tanjung. Wonten Ganti Sri Tanjung. Caketo marang pun Kakang. Nari. Kakang Patih Gunasanto. Kakang Patih Gunasanto. Nah, patih saiki. Wonten dawuh Simulun. Sinuwun. Sinuwun. Kok simulun? Sinun. Nah, kados pundi ing kapranatan ing Kadipaten Dika kula pasahi Kakang. Kadipaten mriki mboten wonten rubeda ing menapa namung sembah pangabekti kula mugi kunjuk. Abdiku Jo Klitik dawuh. Nah, dadi jo klitik genti. Nah, ngono. Dapokan oke no Mas. Elok. Kabeh ning Taman Kaputren lak ya wis mbok rampungke. Sedaya sampun kula ayahi Gusti. Iya, Mboten wonten ingkang nguciwani namung Kakang Patih Gunasanto sawetara kula nyuwun penggalih penyanten tentremaken amargi menapa wonten probeda saking negeri. sendika dawuh Gusti. Para kaneman sampun penyan Anggen samapaken. kula nggladhi sedaya para kaneman mboten wonten ingkang nguciwani. Matur sembah nuwun. Abdiku Jo Klitik. Sawetara aku njaluk tulung tunggonana bendaramu iki. Nggih, Bos. Iya. Kakang Patih Gunasanto. Anu, Kakang Patih Gunasanto. Aku ra melu ketoprakmu aku. Lah nyapa? Kemeng. Loh, dapokane oke. Dapane akeh wira-wiri ya dengkule keplak. Yo, tutuke. Kon Duh Dewa Jawa Tagung welas mring awak mami. Piye? Tibake Mas Bayu ki tibake kalah karo dalang lokal. Loh, lah dalam Apa lokal meneh? kok Piye? iso? Mas Eko, Sun. Masun ki lek anggone Ngasto? perform ngasto. Iya. Iki nggawa asisten dompet ya digawa ki dompet ya mesti apik. Apik. Lah Mas Bayu. Mas Bayu ki masalah. Loh, nyapa? Putrane Mbah Hanom Surata. Bener Dalang kondang. kondang. Iya. Mas Bayu ya dalang kondang. Iya bener. Ngalor ngidul duit diadai dompet sing masalah. Lah endi ta? Weruh kowe. Iki lho tak gawe iki.
Kuwi wae sumpinge kuwi lho. Kok iso Mas Bayu go dompet. Rumangsamu Wis men wis ditumbar wae, dumbar wae. mendring apa piye kok iso? Kowe iki yo aja ngremehne Mas Bayu lho, ora mungkin nek kuwi iki tase Mas Bayu ngono kuwi. Heeh, kuwi tekku. Men lega atine. Iya wis. Alah nesu. Ora Nesu. apa nesu. Gak. Alah nesu. Santai. Ngono. Lah mari kowe kuwi kudune nglenggahke Mas Bayu. Alah nyapa delegane wong rasa delegane wong wis lenggah dhewe to tak. Paling ora ya dijunjung. Junjung piye gedhi kono apa ya ngesel aku. Derajate iki lho. Ngono. Terusno ya diajeng. Bos. Mbuh. Sau. Iki kocape Iya. anu Ki Ageng Mangir karo Pembayun. Pembayun. Duwe ngoningon. Oh, Nah, jenenge Belang Menyunyang. Oh, ngoten. Oh, apik-apik niku. Apik ta? Apik-apik. Tak dapuk Belang Menyunyang kowe, Mas. Ya. Apik-apik. Rasa. Belang Menyunyang. Wah, ya. Tangkap berarti ya. Hebat. Kaya patut banget. Belang menyunyang ki kirek. Ya ora kok ya. Taman roh kirek. Piye? Pripun? Loh, aku ku ora mung ngeruh, ning aku iso jagongan karo kirek. Kok saged? Ya ora? Iya. Lah ya ki iso. Nek ora iso, ora nyaut aku mesti. Berarti aku kirek. Lah kowe iki ora karo mangsa. Ya roh kirek roh. Lah, Belang Enten Menyunyang apa? kuwi Pripun mau. enten kirek ten apa pripun? Sebabnya napa kirek kayak lek pipis lek nguyuh. Heeh. Pirek pipis lah kowe apa? Kirek kayak nguyuh. Iya. Si kirek kok mesti diangkat sisih ngene. Ayo wis Ya biasane ngono kodrate kok. Biasane ngono kok. Kodrate ngono. Salah ngono. Lah piye? Sebab apa kok kirek lek nguyuh kayak sikil diangkat siji ngene. Ah sebabe. Mergo lek ra diangkat lek ngene nguyuh ngene mesti nguyuhi raine dhewe. Lah mbok kowe ning ngarepe ben kuwi raimu kuwi. Mas Ridik, Dapur. percaya apa ora? Nggih. Mesti iso, Iso. mesti hafal. Hafal. Wong satrah kok. Mesti mudeng, awake dhewe ora ero. Ora ero kowe. Gak ero. Lah lek kowe Mas Bayu ngendikan ngono berarti aku kirek tuwa kowe kirek enom. Ya ora Kowe apa-apa. adikku kok berarti kowe kirek enom kowe. Yo tutuke. Terusno ya diajeng Pembayun. Iya. Besok kapan? Sing kon sapa? Kowe iki manut sutradara kan lho. Iki kene kok ya. Piye diajeng. Katakan. Aku yen keprungu suaramu wondene rasa kangenku bisa kaobati diajeng Pembayun. Saestu Kang Iya. Mas. Wondene tak ibaratke awake dhewe kaya manuk sakembaran sing mangkring ana wit ringin ya diajeng. Nggih. Manuk endi lah? Lho. Manuk Alah, sakembar. manuk mata micek ya. Piye to? Lho ora nek wit ringin nek manuk kok tidak. Aku ki Iki ibarat iki ning taman. Taman. Ora ning Penonton sekarang itu jangan dibodohi dengan keadaan. Lho, piye to? Dadi Cak? penonton saiki mu pinter-pinter, ora usah dirayu. Lah terus Dadi kowe ngrayu ki sesuai dengan keadaan, sesuai dengan kahanan. kowe aja maido mbok kowe nek coba dipraktekke. Pembayun. Wonten dawuh Kakang Suarane Mas. yang gila. Kacang Mas dengkul mlocot kowe. Lha apa? Kakang Mas. Kakang Mas. Kowe ngerti kuwi apa? Sing padang kuwi. Lampu Kang Mas. Apa bedane lampu marang sliramu, Cak? Oh, Tukang tukang beda diesel. nek lampu ki nganggo listrik lho, Mas. Kuwi salah bocah iki. Lho kok salah piye? Yen lampu kuwi madangi pagelaran bengi iki, tapi yen sliramu bisa madangi sak jroning ati. Cie. Ora, Mas. Ora kok dengaran lho. Utekku mletik tenan lho, Mas. Nek ngenane utekku mletik malah ditutuli pitik. Yo nah tutuke yo. Coba. Nah. Anu. Wah, Mas Klitik pedot jeneng Mas Klitik. Diajeng Pembayun. Wonten dawuh. Pedot. Kowe ngerti bedane gelang karo sliramu apa ora? Mboten Kang Mas. Yen gelang ki iso melingkar ana ing tanganmu ning yen sliramu iso melingkar ana sajroning atiku diajeng. Wah, Kuwi biasa tiru. Pembayun. Pembayun. Kowe ngerti apa ora bedane kethek karo kluthuk? Mboten Kang Mas. Ora ngerti? Mboten. Waduh, kuwi ora ana bedane ya. Ya pancen aku termasuk munyuk. Nesu. Ora nesu. Pisan kas bola biacok. Lah Loh, wong ning nesu. tenan lho. Wong ki tanamkan jiwa kesabaran yang besar. Tapi dilokne mau kirek ki munyuk, wong ki sing konsisten ngono. Kirek apa munyuk ngono lho. Ya tapi paling tidak Aku seberapa kecemoohan dari orang lain itu adalah anugerah.
Jadi paling ora itu tanamkan innallaha ma'asabirin. Orang sabar tuh kasih Allah. Ora usah ndadak dipaidu. Ki wit mau orang rembug masalah kethek-kethek. Sabar. Mudeng kethek to, Mas? Iya. Jenengan ya mudeng kethek. Entek. Jenengan ya mudeng kethek. Lho. Lah kethek kuwi nek menek ning wit ki biasane ki midun ki apane sik? Sikile, Duk, tangane, uduk, sikile, duk, tangane, uduk, sikile. uduk. Aduh pulang ae. Mau dibolak-balik ya. Lapane. Wis ora usah dipikir sak karepe kethek arep mudun sikile sik ya ben, arep mudun tangane sik ya ben. Ora usah mikir nemen-nemen. Awake dhewe mesti ra trimo mergo iki mboke kethek. Dadi Mbok kethek saling ras gitokmu kuwi kok iso. lah iki ora kethek iki beruk iki apa iki. Coba-coba rung-rungen Kakang Mas Jok Luduk. Bingung rem ayo. Kakang Mas Jok Luduk. Gah kula ora ati aku. Ngopo? Wis aku ya kirik ya munyu. Ora. Ya wis. Aja dadi gelaning atimu kabeh mimo minangka pacoban Kakang Mas. Coba panjenengan diaturi karo penyanyi Mas Bayu. Klitik sejatosipun Mas Kluthuk menika priyayi. Ngoten sih. Manungsa ingkang luhur. Lho wis tak Wis ngono. wis tak luhurke. Yang pancen kowe wis ngomong kaya ngono, aku seneng aku. Ah nggih. Nggih menika pancen Aja kluduk. Piye diamput? Piye kok bagus. Hei. Diampun mbahmu kuwi. Diajeng. diajeng kok diamput. Jajeng. Ayo diwiti. Rung-rungen jajan. Monggo. Iya. Senajan rupamu mocar-macir Kang Mas. Rumah samu karak piye? Mutar-matir. Rupa kaya karak. Lah nek ya tenan lho rupane ki iso renyah niki lho. Iya. Ngadian rupamu tak demuk anget ngono lho. Kaya ledong. Wong bagus. Wong bagus ya, kuwi dilem wong bagus. Arep jane rupane ora anu ya, arep kaya dengkul diket-tiketi. Ning wong bagus Ya wektu iki. ben ayem ngono lho Mas. Nggih, arep kaya mangkara ning kuwi wong bagus. Iya, etok-etoke ngono lho ra Ah, kenan iya, lho no. iki karo merem-merem. Heeh, wong bagus. Dalang koclok. Wong bagus kaya dengkul. Kang Wong Mas. Sing penting lak baguse enek to. Bagusnya ra apa-apa dengkule iki lho. Kang Mas. Iki jane aku ki gandrung kok kaya nuntun wong picek kowe iki jane. Kowe iki wong wedok ya madhep rene. Mentolo Gandrung ya gak digandeng mentolo. kok. Wow. Tak kira tak jak ngemis. Sing wedoke modele kaya kotak amal lho model. Jak ngemis bareng. Sing lanang ya bathok dadi ya pas. Wong Bagus kaya bathok. Oh iya. Loh, bathok bolu isi madu kok. Sing ngomong sapa tahu bathok balu si telek. Ajan, Mas Kluthuk kok ya bagus jan. Wong kok gemes. Iya. Jan, irunge ki lho. Aja. Jan, aku gemes ki lambene ki lho, Mas. Hei. Kok edan. Kok iso mbok rayah iki? Aku lek dilemne kudu mie. Pangsamu. Kita itu di sini itu Ada batasan. Ada batasan. Mas Kluthuk. Wayang ki tontonan ya tuntunan. Lah Mawa iya. tatanan. Nah. Tontonan ki ya tuntunan. Alah padumu pengen nek. Oh, Hanya apa to Mas wong Kluthuk. Iki Nggone kita itu di dewe-dewe. sini bukan mukrimnya. Nah, paling Jadi, ora menempatkan. hukumnya itu najis mugolado. Nek Nah. wong wedok kuwi nek dudu mukrime aja sok didemek. aja to Mas Kluthuk kuwi nyenggol Mbak Eka. Nah, Ya to. Sedeng Mbak Eka kena ngidune Mas Kluthuk kudu wudu. Lho, Aku tak wudu sih. mergo dudu mokre. Sik, iki aku kaya rasaku hidup kirik neh ya. Ora. Wong jenenge wong kuwi dudu mukrime nyenggol ki wis Sik, najis. ora nyenggol idune iki mesti kirik. masa Angel kok jak omongan Aku angel. ora apa-apa wong sak bungkus ya 22.000 kok ya. senengamu. Nek lho tenan lho. Piye? Aku ndek mau mlebu rene iki lho, Mas. Nyapa? Kowe kan nyampe nyebrang. Iki ngerti-ngerti anak kirek lho. Oh, iya? muni, hop ngono kuwi, Mas. Kowe ketok ayu kupingmu budek kowe. Kok budek kirek kok piye? hop. Unine kirik iki ra hop. Iki lho. Lah piye? Guk. Lho, bat. Ora ya wong sing mau ki liwat ki aku sing menabrak aku ngerti-ngerti. Hop. Unine ora hop. Sing bener. Kak, Sik, sik, Kak. sik. Kok ketoke malah Aja tok pahido. Sik piye? Kirike sapa? Lah ya kirek iki kono apa kono kok mikir iki? Nah, kuwi. Kok iso malah apik kowe jenggonge lho. Anu dulur, sesuk ketoke metune 11 ketok. Oh, tak kandake Pak Kapolsek lho. Kowe kena 303 KUHP tenan. Yo tutuke sik. Tutuke. Lho. Umpama no
iso mbok tomboki dhewe. Angkrek. Wah, lah Gulu kutik. nggih. Gunyuwara rada rekoso. Panjenengan niku kirang istirahat to, Mas. Panjenengan ngunjuk kencar rumiyin. Ora tak demke, wah wis cilaka nanti. Yo. Ngono. Tanpa Ya, kaget ta. Piye. Sasat Semune sapa? sarahing Jalodri. Wah iki seneng aku nang kene iki lho. Mbak Eka kuwi nek wis nyuwara dimatke. Tenan, saya sing mirsani ya gayu. Semangat panjenengan luar biasa. Ngoten. Ngoten. Yo lanjut. Lanjut denglum melocot kowe. Nesu. Nesu lho. Ora nesu lho Mas, ra kena nesu lho Mas. Dagelan ki ra kena nesu ndek ngenek lho dagelan nesu tekan omah setruk lho. Leh ora iso. Aku malah seneng setruk ya gula kuntek kok nyapul. Lah setrup kok iso. Yo. Dam sari. Gandengen kene Ayo digandeng. Gandengen. Nek setanmu kaya luwak anyang-anyangen ngono. Gandengen. Kok malah kaya pitik-pitik. Gandengen jajak kok anu sapa kah? Lah, ki kaya bayine lah sing sitok ari-arine. Ngono. Masa iki hari-hari ini? Hari-hari ngono. Nyidam sari. Matno nek nembang irunge lak mekrok. Jan Kang Mas, aswaranipun panjenengan menika lho Kang Mas. Piye balen ono? Piye? Aswaranipun Mas Jo kluthuk menika Ya lho. ta, 11 neh ta. Kita Lha piye to? suaramu Mas ngono lho. Oh. Nyidam sari. Ya sing penak kok iso. Nyidam sari ias. Ayo delokne kene. Dadi ben wong ki iso serasi. Iya. Kene lho. Iya. Nyidam Sing apik. sari ias. Dewe. Oh, wis. Lho, kok wis? Ayo kuwi mau dicontoni kok. Nyidam sari as. Ya. Monggo dipun dadosaken Gus. Dipun garap cara tayub Nggih. sing beksa khusus Mas Kluthuk. Siap. Mas Klitik lenggah. Oke. Alah. Rasa. Melu delake mumet das gua. Ya ditinggal ngomah ndase. Tinggal omah piye tau tak tinggal omah malah dilus-lus anak aku gila kok mulai. Lah kowe nek mau melu iki arep melu dalang sapa? Aku wis melu dalam Jare- sing sepi ya aku wis. Mau kira rasan-rasan Mas kluthuk jarer melu Mbah Narto. Oh, Pak Narto Sabdo. Nggih. Oh, monggo silakan. Lah nek arep musul Mbah Narto, Mbah Gondo Buwono, Mbah Narto wis ana sing dagel. sapa? Swargine Pak E Jolgo. Oh iya, wis derek bela sungkawa ya. Mas Klitik Mas Kluthuk. Kula yakin Bapak teng mriko pun nemu kamulyan ketemu Pak Jorono, Pak Joglo mriko. Ah iya, wis. Sing Malaikat mesti ora bakal takon. Sing Angger ditakoni dibanyoli mesti malaikat guyu, mesti bablas. Bablas. Pokoke sing slamet ki ning akhirat. Ya dagelan karo wong budhek. Nggih. Kok ngono? Iya wong budhek ki angger malaikat teko ora krungu slamet, ora sida mati. Mulane kuncine siji Bapak nek ngenane anggone but dikubur, kula aku ya tak ilmune dagelan tak cakne. Piye tuh? Tak wae mori lawas Pak E. Lho, piye? Loh, lah ngapa? Dadi malaikat anggar takokno awet teko mayit ndi? Oh mayit lawas ki. Oh iya, ora sida teko dikira lawas kok mayite. Iki malaikate ya terus nulis. Piye Mas? Oh, celuk wae. Yo, Jolgo. Aduh. Kluthuk ya. Mas Kluthuk ya. Aku kumbangi jam
Hebat beksane Mas Kluthuk. Nggih. Hebat piye ngawur hebat piye. Wane nganu kok Mas, pancen panjenengan Mas Klitik karo Mas Kluthuk iki wektu dina iki lagi naik daun. Ora wis sami matur to mawon. panjenengan ki ya diuja ning ya diuji. Nggih. Nggih, ing bab menapa kemawon kados piyai niku wong melarat ki ya dicoba, wong sugih nggih dicoba. Oh ngoten nggih. Wong melarat niku nek kuat cobane saya nggedhekke pangibadahe, saya nekunke nggone nindakake perintahe agama. Nggih. Ning nek wong sugih, nek wong melarat sing ora kuat cobane niku Mas, Nggih. maling, nyopet, begal, ngecu lan sak pituruti. Terus. Wong sugih nggih ngaten, wong sugih nek sing kuat cobane mesti nggedhekke amal jariyahe. Sedekahe mesti digedhekke. Nggih. Ning nek wong sugih sing ora kuat cobane niku nggedhekke angkara murkane Mas. Leres. Tuladane nek ten wayang ya Prabu Dasamuka nika. Oh, nggih, nggih. Nika wong sugih sing ora kuat cobane. Nggih, muga-muga panjenengan dadi dagelan sing Amin, ketrima, amin. ayu, Amin. laris, sehat. Amin amin. Amin. Ingkang Nggih. baku kula panjenengan gumantung saking penikmat budaya. Oh nggih, Nggih. saestu. Nggih. Mila nyambut gawe nggih Mas, kula niku Nggih. mung mundi dawe Bapak wong Nggih. nyambut gawe iki aja nganti sembrono. Mung niku Nggih. mawon Nggih, jane. nggih. Nggih. Kula Nggih. niku nggih Kula ngoten nggih. kok Mas nyambut gawe mengeti dawuhipun Bapak sing penting aja sembrono lan kudu disiplin. Leres saestu. Dados kedah nun sewu kados jenengan menika menawi kula nun sewu sakala jam iki iso tetoton. Iya, iya. Sakala awake munggah jam 11 mudhun jam 1. Munggah jam 10 engko mudhun jam setengah 1. Iya, iya. Yen kaya penyambun Mas Bayu nun sewu kula kedah resep merga apa swara ki dimaksimalkan merga munggah isuk, munggah sore mudhun ku Mudhun isu. Nun sewu. Nggih. Jenengan kula kedah resep Resepe napa Mas? swara tetep stabil. Ya. Niki kedah jenengan menika ngunjuk nggih menika isuk sak bungkus, awan sak bungkus, sore sak bungkus. Apa kuwi? Kroto, dados menika dados Masa ya kan ngombe kroto ki lho. Apik. Kok ya Iki enek. di- Iki paling ora kanggo sangune Gus Bayu lho. Kok iso malah Iki mbok jamu Loh, apa ora ora apa-apa, ngono ora lho. apa-apa. Mboten ana apa. Niku tak anggap Mas Kluthuk niku ngeten lho Mas Klitik. Nggih, nggih. Kula dikandani wonten seneng. Oh, Nggih ta? nggih, nggih. Niku ninggal weling tegese. Piye? Ki ninggal weleng ki mesti ndungane aku bongko. Loh, mboten. Ah ninggal weleng ki mesti yo. Lho sesuk wis mulih ning omahe Dede. Nah, Oh, nggih, nggih, wis nggih. ora petuk. Nggih, Nggih. Niku wajib kudu dipepetri. Nggih, nggih. Ya nek sesuk jek iso melih, nek ora ya. Ah, nggih, terus jenengan. Niku nggih. Jalma tan kenane ngira jodoh rezeki pati derajat pangkat suminde marang Gusti. Iya. Sapa betul. sing mboten ngerti nggih to Mas? Ayo, Awake dhewe ming saderma mampir ngombe. Heeh. Mula ayo padha ngati-ngati urip iki kan pati sapa to sing ngerti? Nggih. Upamane kok kula keri, panjenengan keri, kluthuk sing dhisik mboten enten sing ngerti. Ora enek no wong urip Nggih. ki angel. Panjenengan pamane. Nggih. Kok kene dhisik, Ya. awake dhewe wong loro keri, Keri. nggih mboten Iya. ngerti. Nggih. Ket mau kok aku sing dhisik to. Lah piye? Nek misale Loh, aku ki nun sewu lho. Aku lek mbok kon milih antarane urip karo mati ki aku luwih becik mati timbang urip. kok. Ngawur, Kok wong iso? lara pengen diobati ben waras. Sing lara pengen Nah, waras. wong kok Wong urip ki penake nggon. wong urip paling ora iso karo keluarga, sanak, famili, iso ndelok wayang, Iso mangan enak. sing duwe pacar iso Alah, pengen alah, maem alah, jajan ya alah. iso. Mangan enak. Ku lek duwe duit, lek ra duwe duit. Lho, piye? Penak ki wong mati. Lah nek wong mati, Mlebu depot, terus mlebu sate gule, Hah. mangan telap-telap, pesen sate rong jinah. Bar mangan mati, sapa sing arepe mbayar? Lah nek lak Mas mangan, lah nek ora iso numpak kendaraan gitu Mas. Iya no. Karo pacare numpak sepeda Goncengan, motor malam mingguan. Nah, Alah. wong urip enak. Ku lek duwe SIM, lek ra duwe SIM. Kamangka dina-dina iki operasi iki lagi gencar-gencare. Lah terus Lah lek kowe disidang bendina, ora entek-entekan pura ngedol jari mbokmu. lah nek wong mati Wong mati ki ya penak. Hmm. Wong mati ki tumpakne apa? pendosa. Kowe tau tumonane operasi nyegar pendosa? Wis Mas. Yo Sik sing tok. waras ngalah. Wong ngono lho, polisi kok nyegat pendosa terus lara-larane piye lah nek tekok piye coba. Ngono. Stop. Terus Anu ki mayite nggih helm apa ora? ya ra nek ya. Mas. Oh bocah Saiki iki kan nek pengalaman. nek wong mati kan numpake bendosa. Iya, iya. Lah nek wong mati ki playune nang ndi? Lah ayo ning sarean Ya ndelok kesane ngamal Gusti. ngibadahe ning Nah, donya iki. Ya ora iso. Wong mati ki mlayune ndelok ngamale Nah, ning kono, donya kono. api apa elek ki besok bakal mlebu swarga apa neraka. Ora iso. Lah nek ndi mlayune? Ya mlayune ya manut karo sing mikul. Lah kok iso?
Ya sakarepe sing mikul arep dilewakne prapatan kono sih. Arepe digawa ning gaden yo. yo. Mampir pasar sih. Lah kuwi sakarepe sing mikul. Kita bocah iki tau mati kita. Ora, Mas, ngetami. Nek kon milih ya. Antarane mati sik karo mati keri iki milih sing ndi? Endi? Kok ono mesti mati keri no. Milih mati keri tenan. Iya no. Wis Mas, awake dhewe nek mati dhisik ora masalah. Kok mati keri iki sing arep ngubur sapa? Syukur kowe. Mlaku dhewe. Syukur arepe mencolot dhewe kowe. Dhisik mati keri. Aku mati keri sih. Aku tak dhisik akeh sing Tak dhisik ora apa-apa kek kancane bareng-bareng ya Mas. Kok kuburan lah kok mati dhewe kok kuburan dhewe. Ya, ya kok anu sing apik kowe pas tak kubur aku tak melu mlebu lho. Dadi Mas, nggih. ginake wedal ingkang mirungga. Niki wonten ing ngersakaken pepeling yo. Ngoten, nggih. Terakhir mengke pepeling nggih. Nggih, Mas. Bareng niku Monggo. tutuke ning patet 9 Siap, beresaken. siap. Iya. Sapa sing disuwuni nggih nyuwun tulung karo Mas Dedi. Monggo Mas Dedi dipun bawani dandang gula pepeling. Monggo dipun aturaken. Menika kasuwun kalian Budi yang Demang Jaya Sarna, Ki Demang Jaya Sarna. Oh nggih. Manggalaning Laden. Oh nggih, nggih, nggih. Diaturaken monggo. Yo. Wasitati saking prawinases ngelingana yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe Eling Mas Klidik. Dawuh Wong nggih. urip ning donya bebasan mung mampir ngombe. Leres. Donya niku sawah tegale awake dhewe ya ditanduri sing becik-becik, Mula. gen ngunduh esuk ya becik. Awake dhewe niku pindha mrica, Mas. Nggih. Mas yo wonge akeh ning ibarat mrica. Nek wis sing duwe ki arep meletis arepe ngopo-ngopo, awake dhewe ra wenang. Nggih, nggih. tapi awake dhewe kudu meling dina iki bengi iki ya seneng-seneng. melinga dhewe, mau aku nek awake dhewe. Kowe dhewe pribadimu melinga. Mboten tegese sakmene mbane iki kabeh do seneng-seneng. Ya. Aku meling enek wong telu iki sekirane iki ketok iki ya sungkawa ing penggalih. Lho, wong telu sing sedih. Sing sedih Atine? mikir, iya iki arepe bunuh diri, aku meling aja bunuh diri. Wong ngendi? Kalau- Omong kok. Kalau ning dhuwur wong telu kuwi lho, ning dhuwur wong telu aja bunuh diri kowe. Kayak iki mirsani wayang kok arep bunuh diri. Oh, tibake tukang ape nglepo tibake. Yo, lanjut. salat kang lima Aku ora bunuh diri. waktu kudu tansah Nanoe dipun lampahi iku cagak agama pakartikang luhur. Menika ugi dipun dokumentasi kalian video syuting Oh nggih. Aji Entertainment. Nggih, Sembah matur sembah nuwun. Jan. Ngetoh kentu mindak mungkar yakti urip mangyo tentrem lair batin bejon dunya akhirat
Monggo, yuk. Dipun lajengaken wonten patek sanga sing ngomber jagate. Yo netepi wajib. Yo tak dereke.